warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung dulurku. Ayo isu-isu mendung-mendung iki tak jak masak Bali. Niki masak nang dapur biasa wae. Dapur keraton niki lagi udan suwengi ra terang. Jeblok. Jeblok. Karena keraton niki sudah diciptakan tidak pakai iki, tidak pakai apa? Atap. Dadi ini bahan ben kudanan ya wis luweh. Saiki tak nang ngene dapur biasa wae. Yes. Iki bumbune lur, Bandung nek Bali iki ana kemiri ya lur, brambang, bawang, kemiri, jahe, lombok ya. Sakjane nek Bali asli nek ana tomate sing akeh. Ning aku ora seneng wis ngene iki wae. Nek di Bali maksude nek tomat biasa nyambel sembarang doyan, Bandung kok apa sing gak arep. Sembarang ya arep. Nah iki terus karo Bandung iki kok lanjut katene ngeseng cambah dele. Ana turan teri sing dek taun wingi ku lur eman. Ngono dulu tak kek kulkas. Nah kok tak esengi teri niku mang terus diceplungi cambah dele. Ngono lho lur. Enak-enak wis lah. Oke lur. Kalau telur wae kita cepet. Nah lor, wes marin aku goreng pindang bumbuku nang kono bro, nang kono. Nah. Kita memakai wajan jahanam ini khusus buat masak, jangan tok lur, ora usah digong goreng. Nek digong goreng bakalan mangkel bedodok pitung pentol-pentol ngene iki lho. Nah iki tak lebokke kene. Iki bumbu sing tak dodokke sampe mangkel lur di blender. Nah. Wes sak ngene iki yo jadi kayak ilengong. Ini apa, Cak? Aku mencari cemilan. Ini pula ambilmu, cemilan. Kalau ada gembili, tidak ngarep. Gembili ngedang langsung mereka ilu isek. Ini bentol, Dok. Ini sekarang itu, Lur. Ini mah bentol ngedang dewe. Panen dewe kok ngedang dewe. Katanya masuk gedang ada apa? Panang di mana? Buri ke? Buri ke aku. Ada lah. Lur, wajan jahanam, Dok. Duh, mesti ngene iki lengketnya iki lho mesti. Makane mbak aku tak jarno ae. Kemarin ngene kan ono kecape dadi ireng campur gosong ora ketara. Nah lor iki karek dinai banyu. Nih. Rasa oke-oke, tak karep sampean iki oke yo kena. Arep sithik yo ora. Dipekin dulu deh. Nah lor, ini dibumboni saat durungnya mau bikin kok cek nangis kok dicemplung nih wak ero iku. Kayak bian zamannya bian kok sing burung gak ta? Apa sing masak-masakan luar terjadi sasa? Nah, kayak kecap. Sip. Kayak gula. Nah, nih karangnya. Sewengi hujan lur itu. Hujan, sewengi hujan terus lur. Tadi nih, cemer kulit nih. Ya mas, ini dikendok-kendokan enak loh mas.
Enak sini Bali kan. Enggak usah asli, Mas. Dicicipi, Lur. Mantap. Nah, Lur iki wis mop ya, wis dibumboni mong kae. Saiki iwake dijegurno. Awas Mas Angga, iwake tak jegurke. Mantul. Iki sembarang lho, iki munggo nek sampean masak kepengin dicampuri tahu yo kenek, campuri ndok glondong yo kenek, ndok puyuh yo kenek, sembarang kayak cecek yo kenek. Wis pokoknya sembarang lebu oke ra apa-apa. Nah. Hah? Iki wis mateng lho, wis sumup, rasane yo wis enak. Saiki ayo dientas. Tampung. Nah, Lur, iki karek ngoseng cambat gele, Lur. Kaya anu enak ngono lho, Lur. Tak jebuke. Nah, Lur, iki bumbune ayo digongso. Pokoke banu bumbune iki. Iki bumbune mangki sak dudukke to brambang, bawang, lombok, tomat, lombok ijo, lombok abang, lombok rawit, laos. Ngene iki. Adem-adem ini makan kayak orang saya duduk-duduan lor ini wai. Nah lor lor ini ya wes digongso saiki teri ini ayo dilebok no lor. Teri ini dilebok no pengganti sayur kok dikai cambah dele. Hey. Iki wis ngene iki nang cambah dhele ayo dilebokno. Iki mau wah, jan mantap. Nah. Sip. Jan. Rono jan liyane sak iki lur, iki terpaksa. Terpaksa aku. Oh, no, aku mau. Kanggu, kanggu. Iki dadine sambel loseng teri campur kedele. Kedele cambah kedele. Wis mateng ya, Lur ya. Ayo melaku sarapan. Wis. Nah, Lur. Ayo sarapan. Nah, rene, Bam. Lah, kowe mak kok ngerti nek makmu ning dhuwur? Iya, aku goleki sing wis mateng nang iki lah kok wis munggah. Ayo wis rene. Nah, Lur, ayo mulai mangan iki, Lur. Nduk, iki ya. Besok ke Banu. Bismillahirrahmanirrahim. Nak ambil sik lur jak keseretan. Iki aku tak mangan ambek iki lur. Iki mau eseng-eseng teri karo apa iki jenenge Mas Angga? Karo ale. Karo cambah dele. Cambah dele. Terus iwake iki pindang Bali, Bali ning desa. Mantap lho. Kok iki durung wis megap-megap ae. Oh, monggo lur, ayo nedok. Iki pindang apa sing dikae, Bu? Iku pindang iki lho, apa? Marning. Kayak ene sih jambe iki ya. Padha wae. Heeh. Sak makhluk kok. Sak makhluk ya. Monggo lur. Bismillah. Iki power terus iki lur, mau mari tak icipi lur. Iya enak toh. Banyak tenan. Tapi ini mantap enak, Bam. Pedes. Suwi gak bali ngono, Bu ya. Ya suwi gak bali awake dhewe cene ya, Mas. Enak temen iki lur. Rasane nagih.
Ayo lur, monggo lur. Pedes banget, Pak? Enggak. Cuman mantep. Mantep. Pedesnya kroso. Kang Min gak melok mangan sisan. Iya, kok ae aku. Aku mari mangan soalnya mau. Sampai apa? Mie. Iki, kotak-kotak jajan iki mau lho. Oh, Bu. Kotak-kotak jajan jada. Mangan jada. Enak ya, asri ya. Tempat tempat bersembunyi. Enak ya. Wis koyo suku pedalaman ta menu. Tadi ki ketua suku niki nok kene. Engko lek ana apa-apa nang ngarepku suku koyo. Anak lor, ya mah. Sampai lu ngonil kalau panasnya belas. Kepengen ya. Ayo monggo. Ayo monggo lor, ini lor. Matang bareng-bareng. Kok enak. Ini ayah is mangan apa? Ayah mau kita is mari mangan ambek iku mau. Apa sih dengan si bangun agak jadam? Mm-hmm. Mari kita sarapan gembili, mari kita sarapan talas sih kau mau sih tak dan kau mau. Bisa mangan sih orang gelom. Ajak mangan sih kau aja. Lho, ini jamur kuping ini kita, sini kita. Mm-mm. Mm-mm. Oh, ini kelur. Ini jamur kuping. Oh iya ya. Kayu-kayu. Kayu-kayu wakai. Iki biasanya Mbak Vela sing utun juga ini gitu. Dor, besok. Nggak ngombe sak besok nih. Iki kita congor kok aku dulu, nombong tau orang lagi ya. Ya orang lah. Orang ya, ya lor ya, mau ngancin rana gelasnya lor. Nah, ya wes ya lor ya, wes rampung mangan nih. Iki karena nunggoni adik Elis nanggini tengok-tengok, arung ngisis. Ya lor ya, iki mang rada sudah sedih lu, ora apa-apa ya lor ya. Lho. Wes cakep sampe nek videone banang do ngati nang wae ta do ngono telurku kabeh nang ndi wae nggone, muga-muga seger kelarasan ta pelayane barek rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.